Ini aku live-nya sejam aja ya guys. Kalau nggak salah. Pengen merem gitu loh, meremin mata. Eh ketiduran kayaknya gue nggak sahur deh. Nyesel deh kalau nggak sahur deh. Masakanku, Kayu masakanku enak loh. Sanwani, hari Kuzaki. Sapa sing kuat nandang kahanan. Ya, Bang Billy. Sapa sing ora krasa kelangan. Ditinggal pas sayang-sayangi. Pas lagi cero-cerone. Kue mele talan liane. Ya iyalah enak siapa dulu gurunya. Sapa sing kuat ditinggal lungo. Wih Haji sekolah mangan odok ya. Sapa sing atine ora loro. Kenangan sing wis tak lakoni. Tak simpen ning jero ati. Dewe wis ra dadi siji. Aku mong mendang iso tekan sonte mergo sadar diriku lo kudu sinten-sinten yuhu. Ya wis lagi apa kok selamat malam sing ono ning jero dodo tetep tak tongakno muka urip mulya. Lagi patroli, bukan lagi. Udah kayak kamtip aja nih patroli. Cegap semantan matur suwon. Nasar seyeng saja. Yat, di. Hansit ya Kak Emeran. Om Iwan. Denias Ismail. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Ilwan. Sing hati-hati iso ku menyuwun. Muka kan selama seminggu diucapkan terus gilingan. Bang Ronald, thank you. Oh, Lamongan ya Kak. Kalau gitu sama dong aku Surabaya jauh. Bang Ronald, thank you. Sing ono ning jero dodo tetep tatongakno muka uripmu. Ya Bang Yusuf gak ada ininya bos. Kemenyuwo muka ora kete cekap semanten matur suwun. Bang Yusuf gak ada itunya bos. Isa kemenyuwo muka ora kete cekap semanten matur suwun. Kak Denias gak pernah live minum vitamin C.